Bang bolot ndi Pak Nas? Ndi? Wi. Natalia lak bobok. Hah? Kang sipak iki ya sing cekoh sing cilik mau jane pas. Ya cilik ndi? Sing sithik dhewe. Iki kan rada nang ngalah sithik. Ndi. Di ngono kepaksa nang sithik ya gelem. Nang ya gak rada susah. Iki kurang bocik sih, Pak. Eh? Wah, bocik sih. Nah, begini lah, Pak. Eh, mau ngomong. Tak sih, tak. Sini mau tiba. Apa nih? Wih, masak.